Alsina Nadia Rahma. Nalika urip krasa abot lan peteng, ana tangan kang nguluri kanthi tulus. Ora nyuwun pamrih utawa balesan, nanging maringi pengarep-arep anyar. Uluran tangan iku kaya padang, nyatake ati kang wis ringkih, ngadegake maneh jiwa kang ampuh, menehi semangat kanggo mlaku. Tangan kang nulung kanthi ikhlas luwih larang tinimbang emas, amarga saka kana katon nyata rasa tresna lan welas asih manungsa. Uluran tangan kang suci dadi pratandha katresnan ati, selawase bakal kelingan minangka cahya ing dalan urip.